dak dikduk ngono lho. Kenekku ki wis dak dikduk ngenamu dak dikduk. Anak aku didemek kono kuwi tak bales kok. Oleh? Ambo kok takon aku. Oleh nyomong dumu aku dumuan to Mas. Cepet. Kok nganggo ngene-ngene bareng to? Iki urung geleme wis nganggo gerakan ngene-ngene kok nek gelem ndah apa ya? Umpama dapu aku ki gelem wis. Ya. Ya nenek to mbok aja atuh-atuh aku ki mau nek adoh lho, adem lho. Ngoh ra. Kok mikir diseleh ngono to? Mbok dicekli kene nek ora kuat nyekel mbok tak cekelke. Iki mikir tak cekelke. Ayo rono. Rono? Arep gelem. Ora. Ya apa? Ayo Rene. Rene to. Kene tangane gawa Rene. Sing iki lho, aja sing endi? sing tengen aja sing kiwa nek sing kiwa gupak emah aku. Kene. Sini dong. Yo. Kok ngene-ngene arek ngapa? Jarekku ki nyerimpet. Oh, jareke nyrimpet. Tak kira nek arek nunggangi ngono lho. Mengko ya, nek pengen kuwi mengko. Ediane kethok prae ampuh tenan iki. Mbok aja ngimpul wulung. Ayo tangkur balanan. Ayo yuk. Wow.
Barang Petruk jedul tak bukane nganggo bojo ngimpul wulung mlebu pangkur palaran. Penake ra jamak-jamak. Neng ati iso seneng, neng pikir iso kumepyar. Neng mata iso abut rasane. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Pepundhan-pepundhan kula sami lenggah wonten ing manding mriki Triwarsa. Merti dusun ing sampun-sampun dipun wontenaken wonten ing dusun Manding. Matur sembah nuwun dalu menika pitados kalian pun Petruk supados sowan mriki ya nadyan wektune nuwun sewu mboten kok napa kula menika pripun-pripun namung krana wekdalipun kula selanipun duk nalika semanten inggih tanggal menika mila kula nyuwun pamunten sagedipun sowan menika tanggal ngaten menika. Mila menawi saking kersanipun para pepundhen menika radi mleset kaliyan ingkang sampun lampah menika kula nyuwun pamunten sak kalangkung kathah. Aduh jan. Nah. Tekan tanggal 14 Oktober. Rumangsaku kok kaya wah ya wis piye to ya jenenge. Aku nek arep gresula wong rejeki nek nganu kok jan pindhane wis kaya wah mulai aku nek tekan ngomake ora dadak piye-piye mlebu mablung ucul-ucul langsung grubyuk langsung bablas ora nganggo mangan ora nganggo ngombe nganti awakku glodo delok endo cah awakku ra saya susut saya cilik kok dadi kedire kok manggon nang sirah ki lho maksude. Nek ora tak tembangke ndak ora penak. Matur nuwun karo pepundhenku leh ku srawung ya ora mung sedina rong dina ning tetaunan. Nganti nek ana apa mesti ngaruhke, nek ana panjenengane ana apa-apa ya tak karuhke Pak Dewanto. Utawi nek kula nyebut ya Pak Ngatimo sing percaya karo aku. Ngau nganggo kaos gambar raiku nadyan tak sawang-sawang kok kaya dudu raiku to iki. Ning aku wis matur nuwun dene wis dadi gambar. Wah, jan matur wingi mau bengi nang ngablak nggugik ana ya. Kaos cah nom-nom saestu mboten kula mboten goro. Para muda-muda menika ngawi ngagem kaos. Ngajengipun tulisanipun Senomania, mburine tulisane luwih becik nuthuk gamelan timbang nuthuk dasmu lah. Menika sampun kondang tekan pundi-pundi wah jan do dirubung sanom-nom kula remen wayang merga Pak Petruk matur nuwun padha ngambungi tanganku. Pikir kok ora ono sing wedok ya iya ngono. Jan matur sembah nuwun Mas. Ning nong wis ben. Nembang apa ya kira. Les wis ngene iki anggres mulai error ngene iki. Nada wis ora kecekel. Omongan sok kleru ayo wis. Oh jeneng montor kaya jane ya nganggo didem mesine iki wis. Ora nganggo didem anggere tangi gregas setengah 7 wis gendhandapan le golek iket. Gendhandapan le golek jarik. Ha ya wis. Ya wis. Ngene iki ming dadi srana lantaran kanggo rezekine kanca-kanca ya. Aku ya wis ora apa-apa. Rasane kaya bob bangga. Ning nang lesong jumangklung sro imbal-imbalan lesong jumangklung panakar mangungkung kumandang nekta isa netra pisan tok tok tek tok tok tung tok tok tek tok tek tok tung tok tok tek tok tok tung tok tok tek tok tek tok Dandang tum lesong jumangklung seimbang
Matur sembah nuwun tanpa pindhan. Sampun dipun paringi lelagon inggih menika Lesung Jumenglung. Suruh imbal-imbalan. Lesung Jumenglung maneker mangungkung. Ngumandang ngebeki sakjroning pradesan tototek totogung tototek totogung. Habe cepet kok ya nek aku tok suwen wektune. Matur sembah nuwun. Nadyan mung tembang cara kuna ning pancen penak dirungokake. Yai mbiyen ki aku gumun gawe sinom, gawe kutut manggung, gawe uler kambang, anu ngripta apa jenenge iki? Apa? Pegadang dengkulmu atos. Iki ngrembug jaman biyen sing luwih biyen iki ana ora? Begadang ki rak rumah irama. Begadang jangan begadang. Matur suwun. Piye mbiyen ki nek ngripta apa-apa ki sarwa nganggo prihatin, nganggo tapa brata. Mula ya awet. Apa-apa ki nek direwangi tapa brata ya awet. Aku ki mung kepengin kanca-kanca ki nek gawe seragam ki do tapa sik. Nah. Dadi awet lho, ora gampang ngetel. Mbok ngundang Kang Gareng. Aku wis teko kok, terus. Ora jedhir ya saurane tak undang nganggo gendhing ae rasah model werna-werna. Pokoke awake dhewe melu seneng-seneng, uyung-uyung anyang kuyung. Ya. Bagong nendi? Wah, tertib saiki. Heeh. Ora kathokan training tok. Ameng dienggo olahraga terus. Ha iya. Ki nang desa mandring. Ha iya. Ayo wis ngestokke dawuhe karo Pak Dewanto sing lumantar panjenengane sing anu apa jenenge iki nglantarake dawuhe Bapak Insinyur Atmaji Bapak DPRD. Bantul, Bantul. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya, Tru. Heeh. Yo Reng, tetembangan yo. Ayo tetembangan sinambi guyon maton kaya biasane karo mlaku ya, Tru. Ya. Sapa sing kepareng arep tak kon nembang? Lah iki bocah-bocah sing urung nembang ya Mbak. Sing pojok ya dhewe iki tunas sinden. Heeh. Sing wajib diipo-ipo, wajib dileluri, wajib dilestarekke merga sesuk sindan-sindan sing tuwa-tuwa ki nek wis ora ana utawa wis ora nyinden. Heeh. Aku sing ganti ya Mbak Entin ngene iki. Heeh. Kaya Prastiwi kae nek wis lekrek tuwek kok lekrek. Nek wis tuwek, kuwi bakal sing nyambung. Sesuk Prastiwi mung kari nyawang. Waduh anggere ana pahargyan wayang kulit ono sumbu jaman kapan. Heeh. Teko nganggo kursi roda. Wis tuwa. Jejer aku ya Prastiwi ndelok wayang wong loro. Wis kari pisu-pisuan kan. Heeh, ya ora apa-apa karo nyawang bocah-bocah nom sak anak-anake dhewe sing padha berkarya ngleluri kabudayan awake dhewe. Ah iya. Ayo Mbak Andin. Jumeneng Mbak, menika sak menika peraturan wonten ing WL menika ora goro-goro, ora tayungan, kudu jumeneng. Pokoke kudu ngadeng. Heeh. Ha iki menabuh tak dapuk ngono kok. Ora nabuh, ora ngombe kudu jumeneng. Ha iya. Iki peraturane bolot. Ha iya. Ya, iki termasuk lagi wae lulus SMKI terus mlebu ana ngisi. Wah, kuwale. Oh. Dilebokke sik lagi isi. Kok tak pancal raimu lho, Gong. Bagong iki kene ngging. Kok dadi meng ngondono aku. Tak pancal raimu lho. Ayo, Mbak. Antin. Heeh. Ngaturaken menapa, Mbak? Tembang podang kuning mawon nggih, Pak. Napa? Podang kuning. Podang kuning nggih sae. Pokoke sampean kudu semangat belajar nggih. Ampun kendo, ampun kendor. Ha iya. Nggih. Semangat terus. Tembang apa-apa dihafalke kabeh. Iya. Sinden niku pathokane siji. Supaya pinter kudu geleman. Lho. Geleman piye? Tegese ditanggap wayang ya gelem, tanggap ketoprak ya gelem, jak uyon-uyon ya gelem, jak jatilan nek pancen murakapi ya gelem. Iya. Ya kabeh kudu aja tolakan dumeh dadi sinden wayang terus dijak ketoprak. Oh kok enggak nganu enggak kulinae. Wah. Kuwi jenenge kemayu ngono kuwi aja ngono kuwi.
Mun ndak dikira wah sombong, wah wis mulai nganu iki apa jenenge iki? Berbesar diri. Jaim. Heeh. Ahmad Jaim. Kuwi bapakne Wahyu. Dibawani monggo, Mbak. Ngopo iki guyang-guyu ki caper apa piye kowe? Cuma ana sinden anyar kok. Ora lucu barang. Golek perhatian kowe. Dididet sik cangkem. Yo. Monggo, Mbak. Nadyan wujud temung peksi. Lho, piyai iki nek lagi seneng nyinden ki mesti dimat-matke tenan. Heeh. Nadyan wujud. Nah, cakepane aja nganti kleru, anu akurasi tepat. Lho. Maksudnya apa jenenge? Otoritas. Lah otoritas apa? Artikumendo. Artikulasine jelas. Apik iki, Truk. Jos iki sesuk nek dadi apa? Dadi sinden. Ha iya. Alus manis torembrak ati. Iki ngopo iki, Gong? Aku iki embuh ae. Ora ana apa-apa kok. Iya. Tapuk sandal. Lana. Ora apa-apa. Anu ku jenengane apa jenenge? Apa ontra jenenge? Embuh ora ngerti aku karepmu ki apa kok takon aku. Lho apa jenenge? Apa eksplorasi cengkok. Heeh. Ana. Apa kuwi apa-apa? Ora usah wedi no. Heeh. Ora ketekel cengkokmu rak jos. Iya. Golek isi podang kuning. Iba bunga Aku seneng iso. Ayo men kok iso ro apa? Iso ro iba. Tiku. Ketok Bagong anggere omong sakarepe dhewe. Asal jalan meng. Asem tenan kok. Heeh. Terlalu mempeng aku tuh aja. Krasane saiki. Ya mangga. Nyanding bisa dadi tamba. Engko nganu atruk ngopo? Dinggo ngisi wektu engko nganu ya pramen ya. Ya. Pramen ketoprak. Wondo karo tati. Arep tak tes mental iki nyandak ora? Heeh. Oh iki nganu lho. Iki apa jenenge usulan saka kanca-kanca lho sing do mlebu HP-ku akeh banget. Siap-siap nduk ora apa-apa. Ya kowe sing ora aktif ming tatin ora wis gayeng. Ngendi gandrung Tito men iku critane sing lanang emoh. Sing lanang emoh ning asline ngono. Ngono maksude gelem. Ya.
Matur nuwun Mbak Enten. Wah iki carane Mutiara ki mengkari moles, Tru. Iki rak poles sedila set. Di syuting nganggo streaming Dalang Sena. Cie. Heeh. Sampun bengi sing nonton 20.000 seminggu wis dadi sinden tenan. Oh iya. Tak polesi apa? Aja wis rasa. Kuwi anggere ono. Aku ora percaya kok senengane Elisa sik moles aku. Viralke saiki viral. Tatin ki apa? Sapa? Biyen sapa sing ngerti Tatin? Tatin ki sapa? Bakul geblek. Ora ono. Saiki anggere muni jejul ngono kuwi takoke mengke Mbak Tati nonton mboten nonton. Wah seneng banget wong iki. Oh njaluk foto. Foto kaya Mbak Tati. Oh tua-tua. Ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa. Ah, iya tenan iki ya. Ayo, yo. Ayo Tin. Ngadeg Tin, ayo. Gawe hiburan kanggo para warga Manding yo. Ayo. Warga Manding apa jenengan? Warga Manding apa jenengan? Termasuk aku. Aku ki ya seneng ya. Ha iya. Saiki ki ngene dadi conto lho. Saiki pengikut-pengikut dalang ki do melu munggah panggung, do melu joget. Do melu pramen. Ki ya aku arep munggahke security-ku. Waduh. Jebolan ngendi, Gong? LP. Oh. Biasanya aku iki jebolan tentara apa ngendi. Ayo, gawe. Nah. Ya iki dianti-anti ket mau. Ket mau arep tak manfaatke keprigelamu malah ono jenenge kalaro Begawan Dana Wilapa mau apa. Begawan Dana Wilapa ora. Ayo, milih karo sapa? Sirmu karo sapa? Hah? Aku bingung. Aduh ajan. Kowe iki lho kata-katamu iki sok gawe penonton piye lho. Lah napa ta? Aku bingung. Heeh. Ya ora apa-apa karang ciri khasmu nek wis basa Indonesia. Wow. Medeni Tatin ki. Ayo sapa? Kula manut jenengan mawon lah. Nah aku ya karepku wondo karepku. Nek kira-kira wonge gelem ora? Kowe cocok ora? Aku sama-sama cocok. Oh. Sapa? Sama-sama cocok. Wah, parah iki. Lah piye? Ayo golek pasangan ki sing kira-kira cocok karo kowe. Pementasanmu men apik ngono sapa? Wondo ya? Ya jajal ya. Ya njajal. Wani Rando. Wani Rando. Hah? Wani. Wah, tuduk. Wani to, Joko Anel. Oh, sapa ngerti ya sok viral. Ngono. Tunduk genang. Kok wis cincing-cincing e? Sesuk meneh nek arep ramen ki pupuran sik. Aja lendet-lendet, aktor kok lendet-lendet. Ngadeg dapukane napa niki? Dapukane Waidan Pak Ngontrane. Kowe dapukane Den Mas Broto. Iya. Ora apa-apa wis. Ane elek lho rupaku. Ora apa-apa. Ah Broto ki artine jebrot mata kok. Den Mas Broto karo Suminten. Nah, men kowe digandrung kowe rasa piye-piye pokoke kowe mengemoh karo moh intine. Siap. Oh, moh karo moh. Kan karo dialog aja ngono kuwi ten. Aja ngono Suminten. Aku ki wis duwe pacang. Nek nganti kurangan bojoku iso kepruk parut kuwi ten. Aning Tatin ki watahe padha bojoku e. Ora apa-apa. Justru kuwi tak pasangke kuwi. Aku karo bojoku ki wedi e. Ora apa-apa. Ya kowe ki pokoke emoh. Pokoke emoh. Ya, mulai ya. Siap. Turuk. Guys, kowe dadi kursi guys tak ngono. Kowe urung-urung ya wis kurang ajar kok, Ndok. Turuk. Nekat. Wong-wonge kon dadi kursi. Nek ketoprak ki nek mongke men ketok gayaan lungguh kursi ya. Ya wis lungguh kono wae wong kursine ro kowe apik kursine. Lah mulo. Satriya e, Mas. Heeh.
Den Bangsa Broto ki satriya. Heeh, Lesmana, satriya Lesmana Mandra kuwi. Ayo, Den Mas, ngono. Ayo, Tin. Catine urung-urung wis keri kok. Keri. Ora aja bayangke sing werna-werna to. Ora lah iki. Bayangno nek aku ki bagus. Waduh, ya. Cedak. Kayak Rasa guyu. Sampun dang manggen kula ngentosi. Iki sedana ning taman. Ya. Kene kowe mah ra iso omong. Ndekno nek mbebeda wanda sak penake dhewe. Ayo. Dikira aku ra wani to, wani. Wani. ternyata kamu berani ya. Ya iya. Wani. Ya pandangan matamu jangan begitu dong. Lah aku ki ceritane aku ya moh mandang kowe. Lah yang malah madang ngono kok. Nek madang ki sego kok. Madang kowe. Memandang, Pak. Den Mas Broto. Ya, ora kementelan ngono kuwi. Loh, jenenge gandrung ya sasake to ya. Oh iya wis sakane. Den Mas. Sopo kowe? Wis ngerti. Carine moh ki ya ketok iki ora ngerti ngono lho. Wis ngerti. Lho, ten ngono. Iki rak suminten to kok lho. Sopo kowe? Ngono. Oh, wis ngerti wong wis ben dina pentas bareng kok ora ngerti. Yo, Den Mas. Iki kaya minten. Iya, Den Mas, aku suminten apa panjenengan sampun lali kalian kula to Kang Mas? Nek nggon lali ki ora. Nanging Ya ora kok kok tembungan. jenengan jerawatan niku kangen kalih sinten to Mas? Jerawatan tenan lho kene. Ya ben kok. Kowe aja ngurus raiku to, raiku ki elek wis. Loh, senajan to elek nek aku seneng arep ngopo? Ora getun. Ora. Lho kok arep gelem iki? Emah. Nek tak pikir-pikir ya kok ya reman-reman ya. Elek. Den Mas Broto pacul ndase. Emah kok apa kok njero eman-eman ora. Den Mas, Apa? aku ki kangen lho karo jenengan. Sing tak kangeni apa? Untumu. Aku kekelingan, aku bayangke nek jenengan ki pas roman karo aku ora duwe untung ngono ki yo kan ketoke piye ngono lho. Jajal kok piye? Oke kok kaya munyuk. Nek sing do duwe untu wuto ngono ki wis biasa. Nek iki gandeng jenengan ki ketoke kaya ora pati wutuh. Aku kepengin jajal Mas. Mbok rene to, aku ki Ojo. Ojo. Gandeng. aja piye to? Gandeng, Tin. Ojo, sakne wong ndak infeksi ojo. Ora nek inspek wong sing arep aku. Halo. Ayo to mbok rene dilit sedilit wae wis. Nyawang karo aku lho Mas. Apa ya ora maneman nek koyo ngene kok diemo iki. Ya piye ya? Moh tetep moh lho, aku gah nek gelem. Alah aku nyekel tanganmu wis dak dikduk ngono lho. Kenekku ki wis dak dikduk ngenamu dak dikduk ngono. Anak aku didemek kono kuwi tak bales kok. Oleh? Ambo kok takon aku kok. Oleh nyomong dumu aku dumuken to Mas. Cepet. Kok nganggo ngene-ngene bareng toh? Iki urung gelem wis nganggo gerakan ngene-ngene kok nek gelem ndah apa ya? Upama dapu aku ki gelem wis. Ya. Lah piye? Kok kaya nunjem iwak. Ya. Dapukane le ra gelem. Gandrung. Memanismu. Ayo, apa liyane terserah kowe. Pelok barang kok. Ya? Pelok barang apa? Ya pelok bareng kaya wingi wae. Pemanismu aku sok lali. Oh. Manut aku ya, Mas. Sak karepmu. Ya nenek to mbok aja atuh-atuh aku ki mau nek adoh lho, adem lho. Moh ra. Kok mikir diseleh ngono to? Mbok dicekeli kene nek ora kuat nyekel mbok tak cekelke. Iki mikir tak cekel
ngenalke. Ayo rono. Rono. Arep gelem. Ora. Ya ora apa. Ayo rene. Rene ta. Kene tangane gawa rene. Sing iki lho, aja Sing endi? sing tengen aja sing kiwa, nek sing kiwa gupak emah aku. Kene. Sini dong. Yo. Kok ngene-ngene arek ngapa? Jarekku ki nyerimpet. Oh, jareke nyrimpet. Tak kira nek arek nunggangi ngono lho. Mengko ya, nek pengen kuwi mengko. Ediane ketoprak ampuh tenan iki. Terus gegarane Gegarane wong akrami. Din Mas. Piye minta? Apa aku ndadak anggo kasar ngono apa ben gelem apa piye? Jongno aku gelem. Omong kok apa? ketoprak kok gemremeng. Ah, Kowe iki ra wis anu to, pacangan cempluk. Aku ki wis ndek pacangan. Ngono lho berpikir aku wis ndek pacangan. Cempluk engko piye nek aku nganti gelem karo kowe? Cempluk ki bojomu sing omah kae, cempluk. apa iki? Wah, Ya mulai Streaming lho ini. Aku wae lho. Streaming lho. Nek nganti bojomu rung turu, mulai keprok paro ndasmu. Mula nek dikeprok, nek karo aku tak sayang ora bakal tak keprok wis, ya. Sedilit wae. Wah, aku dilegani sedilit wae ngapa ta? Emang udah digusuk banyu. Nek wis wani maju rene aja mikir sing nang omah to, Mas. Aja diomongke realitamu nek nang omah ngono lho. Rene Bawa bojoku ki sini. Nekat ngapa? Emoh. Mau apa gelem? Hah? Mau kok ngene? Mau. Ayo ngapa ya sak karepku to ya? Aku arep memandang musik lho. Aduh. Aja suwe-suwe nek ndelok aku yo. Lah ngapa? Engko ndak ana kedadian sing ora aja gondeli. Ten. Pinten. Arep nanti to mbok musik rene Minten. dhisik lho. Ten. Sengaja iki, Mas. Asline rombongane ade lucu-lucu lho, Tru. Ayo rasa piye. Engko sesuk tak japuk meneh liyan. Sesuk nganu, bungkek. Wah. Wah kae sencagi e. Emah, nek kuwi gah aku. Mergane sok ngelus-ngelus ngene terus e. Dadine ngene. Anggere rada kagol terus ngene-ngene. Nek yo trauma. Ora mutu tok kirime bojoku e. Aku kirime bojoku e, Pak. Ora apa-apa. Nek ana apa-apa karo bojomu kok aku sing tanggung jawab kok, Mas? Piye? Gelem ya? Ora minten. Gelem mbok gelem to. Mbok ana sah ngomong gelem ngono. Liyane gelem aja Aku omong. tak omong genti yo minten. Iya, nang kene wae rasa lunga-lunga. Nek aku cerak-cerak ki soalé ana sing ngenggo. Apa? Ngene yo minten. Iya piye? Neng atiku ki wis ana Sapa? sing nglungguhi ora ana si cempluk. Ora Ya, peduli jaluk karo aku. cempluk, aku ora peduli karo cempluk, sepenting aku seneng karo jenengan. Monggo kowe seneng, ning aku ora seneng. Apa Wah. tenan to ora Apik, seneng? meneng nih, apik. Tenan ora seneng. Nek Sing- weruh kaya ngene iki ora seneng tenan. Sing gedhe pangapuramu cempluk, kowe aja cerak-cerak. Ya ora apa-apa lah ya ming cerak ya ngopo to? Cerak ngene iki ya entuk to. Ya oleh wae monggo. Neng ya kowe mau. Ngopo lho? Ora ana ketoprak kok nyekeli cagak. Eleke dapukane ora kuwi. Ha iya, engko sesuk tak gawe dapukan sing gelem. Saiki ra gelem sik. Cocok. Dinggeng sik. Den Mas, wong seneng ki ora bondo ora rupa.
Nadianto rupamu elek. Ning aku apa Den Mas? Lirikanmu lho, mbok aja melirik ngono kuwi. Aku dadi piye ngono lho. Nek ora seneng kok mripate kaya seneng. Aneh man. Wong seneng iki ketok lho sekole ngemat. Mas Petro, asik tenan dong ngene iki Mas Petro. Piye? Asik tenan iki. Emoh aku ondur aku karepe kon ngono. Emoh aku. Moh tenan? Moh. Kok ora gelem karo aku ngopo to? Ayo, Mbok mbok. gelem. Kowe wae sing gelem karo aku ya. Ndok apa ndok? Den Mas Broto lali aku lali lho. Karena kebiasaan iki kalingan pondo lho aku ki. Neng kene ora ana wondo. Iya. Pondo iki pacarku biyen pondo. Oh, monggo. Neng kene sing eneng Den Mas Broto. Iya, iya Den Mas Broto, mbok ora rono rene aku kesel ngetutke lho. Mbok gelem ngono gek ndang. Ya ngono ki lho. Ya monggo, aku kepengen mlaku-mlaku. Pengen mlaku. Ya aku digandeng nek mlaku. Tanganku wis ana sing duwe. Wah. Sapa sing duwe? Ya. Aku ta? Aku ta? Hah? Ayo to mbok, ayo laku gandengan kaya nek manten kae lho. Nek manten kan sing lanang nang tengen, sing wedok nang kiwa terus cekelan ngene iki, terus mlaku bareng terus diiringi apa kebo gira. Oh. Heeh. Aku wis rasa diringi kebo ki, aku wis nuntun kebo kok kowe. Kebone kok ngene, kurang gede ki. Nek ya ora apa-apa. Aku ayo rene. Nah, aja minggir-minggir engko nek tiba aku kangelan bopong lho. Aja ya cempluk. Aja. Kok cempluk kowe minten. Iki mbok tangane ngene iki lho dibuka. Tangane buka terus tak ngene iki. Lah iki jadi satu ngene iki. Ora gelem apa piye? Den Mas. Oh, disawer lho. Iki. Lho entuk 200. Kowe arep mau kowe minten. Aku njaluk atimu wae. Ora enenge ning atiku mung ana dhuwit 200. Kok ati kok teleh duit lho. Piye tanganku mau piye rasane? Iya, piye ya? Kuwi lagi tangan lho, urung liyane. Kapokmu kapan kowe? Arep jajal liyane ora? Piye? Den Mas. Ah piye ping paitan 200 kok? Aja minten. Tetep atiku tetep puguh. Aku ora wani nampa katresnane wong wedok. Ngati pawi Nadan atimu tok nggo pawitan tresna karo aku, nek aku ora iso nampa jempluk. Oh masa ora iso napa? Pripun, Pak? Ora Apik wis. saiki ngene lho Den Mas. Iya, Pak iya. nek pancene kowe ora seneng karo aku ya aku leganono sedilit wae. Ya paling ora sak jam wae wis. Ora aja ngono jempluk, aja ngono. Lah Aja aku Jemplak, kepengin tenan lho. Suminten. Suminten jenengku Sing dijemplok. gedhe pangap. Sak mergane sakjroning atiku. Atos-atos to Iki wis ora ana wong wadon sing ana sakjroning atiku kejaba mung cempluk. Mula minten. Aku ngerti yen atimu mengono cemplok ning apa ya ora kepengin karo aku sedilit wae ngono lho. Sedilit wis. Umpama Kok bar kuwi nek arep karo cemplok ya monggo ning aku leganono wae sedilit wae. Piye Den Mas? Mbok ora mlaku-mlaku mbok madeg jejeg ngene iki. Terus madhep rene, tangane ndaplang, terus dingenekke. Ayo. Garing ini lho. ora, tetep atiku tetep
aku duwe adeg-adeg. Wah, iki. Aku nek wis tresna karo sing jenenge Cempluk, ora bakalan aku tresna marang wong wadon liya. Ngene iki ngapa golek sinyal wae? Kayak Pak tiru-tiru nek ketoprak kae. Wah, iya. Luput pisan kena pisan Yen gampang luwe Den Mas, Apa minten? apa kowe pancen ora seneng tenan karo aku? Aku ora bakal kondo lawali marang sliramu. Ngematke aku, coba dimatke mataku. Den Mas, Piye? madhep rene to? Madhep Ora rene. Coba nek pancen kowe ora seneng karo aku dimatke. 4 mata kita melihat jajal ono Iki apa? ketoprak iki. Iya, aku ngerti nek iki kudu nganggo basa Jawa ning kowe mbok njajal ngematke mripatku sedilo wae cepet. ngapa kok ngene aku ki? Didine nek seneng ngono langsung tak Ya kuwi rasa mbok kowe tekan. Ya tetep ra entuk broto kok njur tiba-tiba seneng. Kok njur arep ngene. Kok mengarep ngene wae. Den Mas ora sanggugu penonton. Iki antarane aku karo kowe. Iya. Ngematke. Aku matno. Umpama aku ngematno paribasane pucuke ngembun-mbun tekan delamaan sikilmu, Heeh. wis ora iso. Ora iso piye? Ora iso nibake katresnan karo kowe. Kowe iki Kejaba mengurung kulino. Kejaba apa? Kejaba apa, Mas? Kok nganggo kejaba ki piye? Kejaba apa? kejaba sing tak sawang kuwi Cempluk. Apa ya? Aku kalah ayu karo Cemplok? Wong tresna ki ora perkara sawangan ayu, perkara sawangan apik. Lah berarti aku ya ngono kuwi. Aku ora perkara jenengan elek, perkara jenengan piye-piye. Aku tetep tresna karo jenengan. Mbok jenengan please sedilit wae to. Ya ora apa-apa iki suminten wis mulai arep edan ki basane wis sak karepe dhewe. Wis mulai Ya. selip. Apa nek ora nganggo basa Jawa, nyanyi lagu Jawa, aku lagu India ya iso lho. Ya. Jajal apa piye? Aja dijajal. Lah piye to? Ben kowe ben Piye kuwi? Kata-katane piye, Pak? Kok aja dijajal. Nek mau dijajal wae ping marai semenut. lah karepe piye? Tenanan? Ya ayo rene tenanan. Aja saiki Kok otin sapa? ora iso. Ora iso piye? Nek saiki ora iso, mengko suwe-suwe ya iso nadyan to. Iki ming tekne urung kulino, kok nek kulino iki njolak njaluk ngerti ora? Iki ming urung kulino, urung kenal aku ngono lho. Karo tatin arti jegal sih. Kena gubet kabel lho. Ora iso Cempluk pokoknya. Aku tresnaku mung karo Cempluk, ora iso karo Suminten. Aku wis kebatut janji. Pas ae. Ya mas korae. Temen aja nek ya. Sapane dikae. Apa to merata. Jangan aku ya karuhae. Kuci hotahe. Mas, Mas Rato ki piye to? Keterangane Den Mas Broto ki seneng dangdut Bareng didangdut. Seneng dangdut, tak nyanyikke lagu dangdut ya. Ya, Den Mas. Ya sakarepmu nek aku kabeh iki seneng. Nek kowe nembang meneh iki mau nembang apa India. Heeh. Balenono meneh. Lagune sing kuwi mau meneh, heeh. Apa ganti?
Ya saisamu wae. Aku apa-apa iso lho Den Mas nek kanggo kowe apa to sing ora? Pengen aku apa? Pengen aku peluk? Hah? Piye to kok ya angel temen lho. Lah jare dapukane mo. Ah iya mah bener. Dapukane gelem ngono aku trimo langsung tak. Iya. Dapukane mo. Gayane irang kuwati. Langsung tak. Cuma kamu sayangku di dunia ini. Cuma Wis mulai dan kamu sayangku di dunia ini. Madep rene. Kowe iki kok madep rene to, Mas? Njaluk lagu apa tak turuti kok ya Mas Pamukya lho. Minten Apa? sing sadar kowe minten. Aku sadar. Aku ki sadar banget. Aku karo Kanjeng Rama wis dijodokke karo Kanjeng sapa? Rama sapa? Rama Trenggalek. Rama Semar. Bos. Bapak saya namanya siapa? Aku yo ora wani kok ya. Engko nek senani bapakmu dipisu-pisui masih loko aku. Kok bapakne Subrata to? Adipati Trenggalek. Ayo siapa? Adipati Den Trenggalek. Mas. Diwasani ngono wis ora. Ora usah mikir jenenge bapakmu to. Mosok anane iki aku ro kowe gelem apa ora nek ora gelem nganggo kekerasan lho. Aku suwe-suwe nek ora gelem lho. Ojo cem. Mbok ora. Ojo minten Mbok ojo. kowe lho. Alah. Ora ana alah. Den Mas. Lah nek pas mlaku saka kene iki yo Kurang ajar. Kowe weruh apa Den Mas? Weruh apa? Modiar kowe. Ayo, kapokmu kapan? Weruh apa tak omong? Kapokmu kapan kowe tagih kowe? Kowe lagi weruh kaya ngono, sesuk bakal weruh kabeh. Ah. Tene. ora aku tetep Kondo ki tak omong karo aku nek weruh kabeh nek. Lah terus piye? Karepe terus piye lho? wis saiki cukup semene wae yo minten Ora. Ayo. Kok njuk liwat dhuwur terus lho. Lah kene iki gelem. Sesuk bakal tak kei. Den Mas kok aja ndodok ngono kuwi lho. Kene tak benake wiranmu rusake lho Kang Mas. Tak benake. tak benakne dhewe Iki tak wirah-wirah. nek sing benake kowe engko ana wawan sing Lah ngopo lho? Ora usah dibenake. Den Mas Broto ki bar tuku porok. Terus? Wah, nek pirane tak benake pire? Piring apa jengat? Apa Den Mas duwe per? Mbak aku ndelok permu. Mas? Ora usah gagas piye-piye karo wong liya. Anane aku karo kowe. Dadi nek Tatin wis dadi ketua minten Apa? saiki kowe karo aku ki karo Gusti wis ora iso karo dene wis Gusti sapa? Gusti Yuda. Gusti Sena ki ra oleh. Oleh ngono. Lah saiki ora usah gagas Gusti Sena nek pancen kowe seneng karo aku ya gek ndang nyo. Ora oleh. Ya ora usah peduli wong liya no. Ora iso. Minten. Wis saiki kowe bali yo wae kono. Emma aku ora arep bali, aku ora entuk-entukan kok kan bali lho. Ya mumpung esuk ngene iki bali. Terus ngapa? Bali ayo bareng karo kowe, Mas. Ora iso minten. Jarene nek esuk-esuk ngene iki nganu, Mas. Ngopiye? Ya ora Aku nek wis ngene iki aku yo bayangne warna-warna lho, Mas. Kayak senggol-senggol sikil iki kene ya gelem. Oh, sikile tak singgol kita.
Sikile tok sikile tok. Heeh. Den Mas. Karo ditembangi diteruske. Kamu apa? Heeh. Tekan Wis lali kowe. Luput pisan. Mau wis luput. Yen gampang. Yen gampang luwe gampang. Yen angel. Iki kok ana regete to, Mas? Men apa-apa engko men dikumbah cempluk wae. Ora lho, iki ki arep tak resiki ana regete. Men ning mengko ndak ana apa to? Ora kuwi ya keringetan tak ulapane ya, Mas. Den Mas aku pengen ngulapi kuwi lho. Mah iki mesti kerak. Den Mas, aku wis jupuk tisu tak lapi. Aja ditisu kok tememplek nang rai. Gelem ya? Tememplek nang ndak. Nek nganggo tisu ki ngelim. Apa? Ngelim. Ngelem ki piye? Angel ditetel. Ya, engko ditetel sing nentel kowe ya. Nek tememplek nang aku sing nentel kowe, nek tememplek nang iku sing nentel aku. Kenapa, Den Mas? Asli Bahaya lho ta? to. Jlimet lho kuwi. Apa nih sing jelimet? Umpama tenanan kan jlimet to ya oke. Wah, brotone wis ndase atos brotone. Mulai oke bareng. Kok kowe oke-oke ning ora ana anu tindakane kok kowe ket mau. Apa aku kudu kasar karo kowe? Monggo kowe arep kasar ning aku tetep ora iso tresno karo kowe minten. Kudu kasar? Njaluk kasar? Yen angel Mau wis e. tan kena Tan kena ati. kok ki ngomong cengkoke lali. Ben aku ora urusan cengkok kok. Oh iya. Sepenting aku karo Den Mas Broto dadi siji ya ta? Iki ki lho arep tak ulapi ket mau ya megah ki ngopo to ya? Ora Wong liyane ya do pengen tak lapi kok kowe tak lapi kok emah. aja ngelapi nggon aku. Raiku kok nggon aku. Lah ira nggon. Ah nggon aku ki kata-katane iki ketoke alike. Ya Nggon aku ki artine iso akeh banget. Aja ngelapi pasuryanku. Ngono. Ya ngono kuwi minten. Iya. Den Mas, Apa minten? ana piye to aku kudu kon kepiye ben kowe iki gelem karo aku. Nganti yo umpama ki bumi karo langit tangkep, Heeh. aku ora bakalan iso tresno karo kowe. Ayo mati kabeh kok iso. Ayo to nek bumi langit tangketi mati kabeh kiamat kuwi jenenge. Aku mati ra apa-apa nek karo kowe lho, Mas. Engko mati. Sapa to bolot kepengin bolot lho. Bolot wae kepengin karo aku kok kowe ora kepengin ki kepiye lho. Ah bolot kuwi wis ngusek-usek terus kok wis. Gitu. Aku aja tok padake ro bolot. Lah ngopo? Ah bolot kae iki ketok ing meking ki suarane song ropel ping 3 nek peking ting ting ngono ting ting tok ting ting tok ting ting tok. Lah sing tok-tok ki apa, Ya Den golek Mas? ana dhewe. Ning aku Kok namu iso tok-tok? Hah? Piye to? Hei. Hadap sini dong. Lihatlah wajahku to Kang Mas, sedih wae wis. Kari 2 menit, kari 2 menit waktune kari 2 menit. sing gedhe pangapuramu. Ora gelem tenan. Sing gedhe pangapuramu. Nah terus aku piye? Aku nek ngene iki aku iso edan lho. Nek ora gelem karo aku. Monggo kowe arep edan, monggo kowe arep waras kuwi sing dikarepke. Lah mongko aku nek edan aku cok wudo lho. Sakarepmu. Lah kowe ora kepingin? Nek gelem dadi sawang wong akeh wudawa sisan saiki. Lho kok jurne nentokke kowe saiki ngono. Nek Kowe pengen aku wudo? wani, Ya ayo donor-donor nang kene. wani, Wani, tenan, tenan? nekat, minten nekat. Kene nggonamu tak bukain dhisik kene. Aja dibuka minten.
Lagi golek. Gede. Minten. Apa? Kowe eling ya minten. Aku wis eling ya, aku ki eling. Ora Ning iso. kowe iki angel ya ramom lho tak geblek. Ojo nganggo kekerasan minten Ya awak. kowe nganggo alas ya ora gelem kok. Lara tenan ten kowe kekerasan. Mosok Den Mas kok kono Ki padha bojoku tak kekerasan. Lagi tak ngene lho. Mengke tak akon adep rene ngene kok ya tiba. Apa ya ora duwe kekuatan sing marai iso ngadeg jejeg ngono apa piye? Aja ngono minten. Arep nandi? Ra entuk lunga. Dalane kok tok tutupi kabeh. Ya ben. Ket mau kok Aku kok nek mlayu nek mbrobos metu kono leh ora minten. Ya kene brobosan ngene, cepet iki lho aku selangkah. Kok dicincenge apa piye? Ora minten. Wis minten, wis. Brobos ya iso keri tenan. Ora iso minten. Aduh. Dalange ya petuk. Ayo gak dirampungke. Wis tak jami kurang 2 menit kok iso cerewet bae. Iki piye le rampung piye? Ayo nembang apa kok gak wis kok. Kowe tembang apa tak tinggal lunga kowe terus edan areng gulung-gulung ya sak. Hah? Iki wis gandrung e. Tinumbas arata wis ora gelem tenan kowe Mas. Sing gedhe pangapuramu aja dadi lara atimu. Aku tetep ora iso nampa katresnanmu. Wis mangsa borong, aku bakal kondur ning Trenggalek. Aku melu to Ding Mas. Den Mas. Aku melu. Den Mas. Apik to. Jos tenan nek iki mau. Oh, piye ndok entuk tepuk. Ditmu 200. Paris. Ya, tatin 200. Saya wis iso menghibur para enggak. Menak. Waduh, 100 ya. Ya, men adil. Oke, siap. Pokoke Nah. Iki sing do keploki do ngenehi ora? Pun nggih. Wis apik wis Rasa wedan, rasa. Sesone nang wedan ya sak yuta. Ah iya. Sayuta gelem aku usul klambi. Wah Bagong bareng kok njok. Aku penonton e. Aku melu getem-getem rasane. Ayo apik. Kuwi jenenge nek kowe melu getem-getem kuwi tegese pemerane keduanya itu sukses ngono lho. Peran dadi wong nyenyengit ya kudu iso nyenyengit. Peran dadi wong gandrung ya kudu iso. Ha ya wis jenenge apik kaya ngono mah. Yo ngedeke ketoprak Tru. Rasa dideke wis ben turu wae. Dadak ngedek-ngedeke barang aneh-aneh ora. Wis ngene iki wae, heeh. Slendro. Ya. Neruske suminten ledan kok ndak lautan-lautan. Ya, tonei lagu apa Slendro? Janing talaka. Kadi langit ben. Oh.
Niat langaning kalang panaglar pandhan muncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang Yayi Janaka wonten timbalan Koko Prabu Werkudara usawetara dadi penggalianing pun ngakang pendak-pendak Pandhawa mlumpuk ana ing Praja Ngamarta. Lah kok dadi ora katon putramu Werkudara ingkang katon sowan ing Praja Ngamarta. Malah piranganing putra ing Madukara ndak pespadake. Ora ana suwaning si Abimanyu. Arjuna putraku menyang endi? Koko Prabu. Sampun sawetawis sugi kula mboten sumerep dhateng putra Paduka pun Abimanyu. Malah sak mangke jaring para Nayaka ing kasatriyan Tanjung Anom bilih Abimanyu sak mangke mindhang saking negari utawi kasatriyan Tanjung Anom semono uga. Wah, Antarja Gathot lan Antasena uga ora sowan ana ing Jodipati. Aku dhewe ora ngerti menyang endi dunune anak-anakku. Ning gandeng tumrap aku, Antarja Gathotkaca lan Antasena kuwi bocah nom sing lagi rumagang. Mbok menawa ana bab lan ana perkara sarta nedhengi lagi seneng srawung kalawan kanca-kancane sabarakane mbarep kakangku. Miat langening kalanggiwan aglar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorot etan padang kasor lan pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga dereng ngantos paripesame Mbalwacana kasarusaning Raden Abimanyu sumawana Raden Gathotkaca dumraja tanpa lalapan. Tanjapala Mandhawa ya gumulung
mangung sireng sata Kurawa anut lakuning Kurawa hen patine Sang Abimanyu ana ing citra tandya Sang Satyaki magut ngambil sanjata ing Abimanyu ana wigati apa dene sowan tanpa tinimbalan lan nembe wae dadi rasananing para pepundhenmu Pandhawa inggih Prabu sewu kalapatanipun ingkang putra ing Tanjung Anom kula nyuwun pangapunten krana sawetawis wekdal kula mboten sowan wonten praja ing Amarta kula nderekaken sangganing para kadang ingkang kapandhegan dening kadang kula Penyayi Wisanggeni sowan dhateng Karang Kadempel inggih menika hamba bantu dhateng bot repotipun Siwanayantaka Kakang Semar Darbi gawe apa kulup netepi dhateng menapa ing sampun sinasmitakaken dewa tumraping kadang kula Penyayi Wisanggeni bilih Siwanayantaka wonten salebeting pasumpenan katingal mawa cahya tuwin namangku Sang Hyang Candra tumunten Kyai Semar badhe gadhah damel mambangun desa namung kemawon wonten syarat srana ingkang kedah linampahan apa syarat srananing nggir putraku Tanjung Anom mboten sanes kejawi namung ingkang putra Abimanyu dinuta dening Kyai Nayantaka supados nyuwun ngampil pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sadawa. Abimanyu kula wonten paring adhawuh apa kira-kira Kakang Semar mestine ora bakal nambuhi babagan pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada yen to pustaka Jamus Klima Sada kuwi pusakaning para Pandhawa kuwi panguripaning kawula sak negara Ngamarta mongko ing atase Kakang Semar mung butuh kepengin bangun desa wae lah kok dadak abot temen syarat sranane kudu mboyong marang pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada kulup atmajaku bocah bagus mula bali marang Karang Kadempel matur marang Kakang Semar yen to Pandhawa ora keduga ngaturake pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada nanging bakal ndak aturake pusaka lamun Kakang Semar bisa ngendikake apa to ingkang dadi gegayuhane dene dadak mbutake pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada kulup nuwun pangapunten Bu paripaksa ingkang putra ing Pringgondani kemunjatur sawadya Kanjeng Prabu monggo kula sampun kebacut prasetya dhateng Siwanayantaka menawi ngantos Gatotkaca mboten kedugi mboyong pustaka Jamus Klima Sada sak mangke badhe tetel kasatriyan kula dene kula sampun sumpah prasetya parandiri mboten saged linampahan mrenging saking menika kepareng mboten kepareng kula badhe nyuwun pustaka Jamus Klima Sada upami mboten dipun parengaken dinten samangke haluwung para Pandhawa mboten ngakeni ingkang putra minangka dados putraning para Pandhawa nanging menawi paduka maringaken saestu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan wong
Sedewa kula wonten maring adhawuh. Sira Syadyaja nganti wedi kangelan. Pisan ingkang padha bandayuda aku ora kepengin kawula negara Ngamarta weruh Werkudara ngajar kelawan anake Janaka Milara kelan Atmajaning Si Abimanyu Sedewa. Ora ditata. Wah, ing atase kowe anak Werkudara bobote mulih milih bobot Semar mbangane wong atuamu. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Menawi sampun laturaken menika sanyata sampun kula ucapaken mboten namung wonten ing lathi nanging wonten ing ati. Menawi ngantos kula mboten sagetaken ngaturaken pustaka Jamus Klima Sada. Badhe wirang bebarang raos ing manah kula luwung baya tekaning pati modar tenane. Abimanyu anakku cah bagus. Abimanyu anakku. Aja banget-banget nggonmu gawe wirang marang wong tuwa. Kanjeng Prabu kuwi sesembahan. Wong atuamu, Koko Prabu Puntadewa kuwi banget. Ndak aji-aji, lah kok dadi wani kowe. Matur ingkang kaya mengkono padha karo kowe ngorek-orek marang pasuryaning wong gerak. Kula nyuwun pangapunten Kanjeng Rama. Menapa paduka Kanjeng Rama supe dhateng labatanipun Kyai Semar ingkang tansah momong dhateng jengandika Kanjeng Rama sarta angulataken dhateng Paduka ngantos sak mangke Paduka jejer minangka dados langing jagat lan curing bawana menika mboten mrucut kaliyan labatanipun Kyai Semar Badranaya mulang karo gerangan. Wonten timbalan. Mundhak dadi rasananing para kamula sak negara Ngamarta. Ingkang padha ora seneng, ingkang padha ora demen lawan sira lan bapakmu padha keplok-keplok. Mung perkara kaya ngene lha kok dadi nganti gegeran. Nggih. Kanjeng Paman kemaringipun pustaka Jamus Klima Sada. Nadyan tanpa dingerteni dening Kanjeng Koko Prabu Puntadewa nanging tak pundhut saka ing pagedhongan pusaka. Paduka gawanen aturna Kyai Semar, Kanjeng Rama lan Kanjeng Paman, aku mengko sing ngurusi wong tamu Garukaca. Lah kok si Adi mapan ana ing kene. Mugi andhatosna ing kamuningan. Sedaya sampun dipun dawuhaken dening Kanjeng Koko Prabu Puntadewa, kula nyekedah ngrampungi perkawis menika. Krampungane piye? Pustaka Jamus Klima Sada kula aturaken dhateng putra Kamas. Wah, ora edan. Ya aja ngapusi karo Werkudara. Mboten. Malah samangke Garukacan pun Abimanyu sampun wangsul dhateng Karang Kadempel. Wah, jlambruk tuya. Monggo kula dherekaken.
Umi goncang kancing langit kelap-lapaton ler kencanging risang mawe gandrung ing Antarja inggih kula ingkang sowanmu parang aturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuning awakmu Mandura Tampanono kula mendika jimat paripe dayaning kasantosan piye ana apa lah kok dadi janur gunung kadingaren Sirat Majakunjang karep bumi sowan ning negara Mandura. Sepinten kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Apa pancen sowanmu diutus karo wong atuamu apa ditutup punden Pandhawa? Apa saka arepe anakku lanang dhewe? Ih, sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Mugi andadosna ing kawuningan sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung dapur dipun utus dening Siwana Yantaka. Lho, Semar Badranaya. Ih, kasinggihan mekaten. Eneng apa? Nalika semanten kula nderekaken sanggaring para putra Pandhawa ingkang sampun nampi sasmita bilih kinen caket kaliyan Kyai Semar. Sabab sak mangke wonten madyaning pasumenan Kyai Semar kadidene amangku sanggiwang rembulan wekasan raganipun Kyai Semar mencara mawa cahya. Tumuntun sinten ingkang caket kaliyan Kyai Nayantaka? Badhe katularan sing inggih menika sorot ingkang mapan wonten angganipun Kyai Semar wekasan tumunten kadang kula pun nyayi wisanggeni ngirit para kadang sedaya prapteng karang kadempel jebul nyatanipun Kyai Semar badhe anggayu utawi badhe ambangun desa namung mugi andadosna ing kawuningan sedaya ingkang dipun tindakaken Kyai Nayantaka menika mboten badhe saged kelampah tuwin mboten saged kasembatan menawi mboten saking pambiyantripun Padukawa Mandura. Lah terus aku kudu piye? Padukawa Prabu kedah maringaken ngambil pusaka Mandura. Lho, pusaka Mandura apa? Kyai Nenggala Tuwin Kyai Alugara. Kula suwun ngambil badhe kinarya sarasana pembanguning desa Karang Kadempel Siwa Mandura. Nenggala Alugara kasinggihan mekaten. Antarja Naga Baginda inggih wonten dawuh. Apa ingkang mbok aturake mau banget nggone ngiyas marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngerti? Jagat gumelar iki ora ana ingkang jejuluk tiyang agung jaba mung Nata Mandura Prabu Baladewa. Selagi ning Nalendra sak pepadaku wae padha ngakoni marang Nalendra ing Mandura. Lah kok dadi ming derajate Semar kok ngiyas marang Nata Mandura? Lah kok ming derajate Semar kok ngilani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Njur saya tak takon karo kowe. Semar iki derajate apa? Ing atase mung kepengin bangun desa wae dadak nganggo syarat srana pusaka. Pusaka Nenggala ki pamunaing satu sekti. Kyai Alugara ki pamunaing satu sekti. Kowe dudu pusaka baen-baen nanging paring Sang Hyang Bathara Brahma. Duk aku nglakoni tapa ning tengah ngalas. Yen kudune Semar ki nyawang karo jejere. Jejere mung Panakawan, mung loro saudon telu saurupan. Jejere ming batur, golek syarat srana ya aja dadak nganggo ngasorake marang derajating Nalendra. Yen kaya ngono kuwi tak anggap Semar kuwi ngina karo Nata Mandura. Semar kuwi ngecek karo Nata Mandura. Antarja. Yen mapunten. Bebasan sampun ngantos kok namung prapteng antaka nadyan dados bledug raganipun Antarja trimah kula mboten wangsul wonten ing Karang Kadempel menawi paduka mboten maringaken ngambil wujudipun Kyai Nenggala lan Kyai Alugara. Lho. Mekaten sampun dados prasetyaning manah kula. Wah, ladal jagat dewa Pandhawa yen kono kowe arep nyoba karo Baladewa. Yen ngono kowe ora wedi karo Baladewa. Ajrih wae nek wedi bali kula mboten wantun wangsul langkung ajrih kaliyan Kyai Semar menawi ngantos kula dipun dukani dening Kyai Nayantaka sabab sedaya sampun sami nyebat Kyai Semar menika pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap bebasanipun idu dados geni menawi ngantos kula dipun sumpahi dening Kyai Semar menawa mboten nalungsa gesang kula yen ngono abot Semar mbane Baladewa nyuwun pangapunten paripawasa kedah mekaten iblis kowe.
Siwa Mandura. Saya sepuh ora iso meper mubal babaling kanepsun. Mula Sora karo Antarja sak gelem-geleme. Apa dianggep aku kalah karo sampeyan? Yen pancen sampeyan ora kena dikandhani, sampeyan ora kena dileremake rasane. Hayo. Tak ajangi jembar leganing atiku, Antarja ora bakal mundur. Padange wani petengane apa meneh. Wah! Yata laruta saking Gudha Sangkara kala yen namutusa sangsi. Wah, tobat kok dadi malang krek ning ngarepe wong tuwa. Wis tak antepi, Wah Prabu. Yen pancen sampeyan disuwuni ngambil pusaka, malah sajake duka yayasinipe mula Sora karo Antarja. Aku ki menungso. Nadan aku bocah wingi sore nang kedunungan rasa. Aku yang dijiwit ngrasake lara, yang ditabuk ngrasake lara, apa meneh dicempalani dening Wah Prabu. Ayo, nek pancen Ratu Mandura ngejak Sulaya karo wong jangkar bumi. Tajange jembar leganing atiku. Wah, panusmane jajalan wani karo Ratu Mandura, njaluk mati cara piye? Koko Prabu. Lho, Kresna, inggih Koko Prabu. Wah, panusmane jajalan Antarja kuwi kandhane lho. Menungsa sing jeneng Antarja kuwi kandhane lho. Sing grang ora mulang, bapakne ora mulang unggah-ungguh. Ing atase bayi wingi sore wani karo wong grang. Antarja, wonten timbalan, Bu. Lah kok dadi kowe wani karo wakmu Mandura? Nuwun pangapunten. Estunipun kula namung badhe nyuwun ambil senjata nenggala yen Alugara. Kinarya Sarat Srana Siwana Yantaka anggenipun mangun desa. Nanging sajaipun Siwa Mandura malah duka yayasinipe. Kula dipun cempalani, kula dipun ajar. Satemah katetangi raos sing manah kula. Kula menika nuwun sewu. Dipun lairaken menika wujudipun satriya. Menawi ngantos kula dipun pala kados mekaten, monggo kula mboten wantun do nyono cerak nyono. Dikira Antarja ki wong jirik getih wedi mati. Koko Prabu? Nggih. Menapa Koko Prabu sampun ndhawahaken asta kan pun Antarja? Ya, pancen tak sengaja. Men bocah iki melek. Takon bali nang Karang Kadamel ora gelem malah nantang karo aku. Lho, kowe nantang Antarja? Mboten, kula mboten nantang. Malah kula kebaing tata krami, kula kinten mboten singlar saking unggah-ungguh. Nanging sajaipun Siwa Mandura menika ingkang nuwun sewu, mboten saged meper dhateng mubal babaling kanepson pekasan. Kula dipun ajar. Nuwun sewu, Wah Prabu Ndarawati menawi dados kula dipun dawahi asta utawi dipun cempalani dening Kanjeng Wah Prabu Mandura, tartemtu panjenengan uripati runtik penggalipun. Koko Prabu? Nggih. Saenipun samangke tinimbang perkawis menika mboten rampung, kula nyuwun ngampil Kyai Nenggala kalan Alugara. Lho. Sing jelek iki jane sapa to? Semar apa kowe? Inggih, kula ugi nyuwunaken ngampil Kyai Semar. Kosek to. Lah kok dadi kaya mengkono? Supados kula wonten rencangipun. Lho. Kancane piye? Sekar Wijayamulya uga dipun beto Antasena. Lho lak dika Antasena rego ngapa? Ngendikanipun dipun utus Kyai Semar. Samenika mangke dipun tonton kemawon. Niatipun Kyai Semar menapa? Lah kok nglumpukke pusaka wonten Karang Kadempel. Monggo sak mangke panjenengan kula aturi rawuh wonten ing Karang Kadempel ngaturaken Nenggala kaliyan Alugara. Lho lah Semar kok dadak nglumpukke pusaka iki karepe nggo ngapa coba?
Sandyapala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring sata Kurawa ambahungke ing Ndarasena matur nuwun nggih. Iya, Kek. Padha-padha Ndara Gatotkaca matur nuwun. Iya. Siwa Semar. Ndara Antarja kok dereng ngaturake napa sing pun mangsanggupi. Anggen sampeyan kepengin utawi sagah ngaturaken pusaka. Siwa Semar nyuwun pangapura. Pusaka diasta deweni Kanjeng Prabu Mandura. Kok sik Kakang Semar, aku tak takon. Lah kok dadi werna-werna penjaluke Kakang Kayantaka? Ya kuwi manunggalake pusaka telu. Wijaya Kesuma, Pustaka Jamus Klimasada lan Alugara Kyai Nenggala. Alugarane Kyai Nenggalane dereng ketok. Kok Prabu? Nggih. Alugara Kyai Nenggala dipun dadosaken setunggal mriku. Lho jane arep ngopo to? Mang dadekke siji riyen to? Dadi gatekke. Mbok menawa suda payu mayang. Bisa dienggo lakone iki apik. Sedikit tapi bermakna. Bermaknane nggo napa ngandel. Niki pancen wis didhawuhi dening pukulun Sang Asih Prana. Oh, piye? Nganggo marsih, Asih kok marsih. Kudu dadekke setunggal niki. Nek cara sakniki kekuatan telu niku dadi siji terus mengko wonten sunar sing munggah wonten langit. Oh piye kaya film modern ta. Kaya Terminator ta, Tru. Kok bayangke ngono kuwi, kok bayangke. Oh iya. Pancen syarat niki dadi srana. Inggih menika tumedhaking kanugrahan ingkang nami Wahyu Pamomong. Piye, Tru? Sip ta? Heeh. Duka kang napa sampeyan napa kula niki mung kari manut keparingi sing gawe jagat. Merga Pandhawa niku pamomonge wonten kalih, Sinuwun Darawati kalih Semar. Kanthi sarana pikantuk Wahyu Pamomong niki pusaka dipun pendhet piyambak-piyambak. Yo. Janowo pusaka digawa. Inggih. Ampuh-ampuh ya, Tru. Ayo kekuatan pusaka kok. Niki dadi syarat lek kula iso mbangun desa merga wis sinampiran pakarep menapa dados pamomonging para kawula. Muga-muga mujudaken desa ingkang gemah ripah loh jinawi ayem tentrem rukun niring sambikala bagas kewarasan tasah sinanding ndara.